Monggo. Monggo menika nyuwun tintinganipun. Saben bengi nyawa cincing yuk Pak Darmo beksa Pak Darmo yo cincing yo cincing kok dhewe yuk monggo Pak Darmo Purwodadi monggo Jenggleng pripun jenglengane Purwodadi pripun nek Wonogiri jenglengane pun jelas Pak niki Pak Re Pansa nek Purwodadi pripun cobi mantep jenglengane kalian Pak sinten Pak Denipun menika Pak Di sinten Pak Darmo Bapak Darmo Pak Darmo oh kan ngerogoh kantongane kathah wah lah nek ngerogoh kantongan sing pundi Bu kantongan sing pundi Bu ngajeng apa wingking ngajeng niku nggih monggo Bu Palasa yen memajan yo mung karo janur kuning awas yo awas dhuwur Pak Darmo ya tenan iki ana kemajuan Mas ana kemajuan giling jenggleng nggih Masya Allah terima kasih bundaku kepengin ketemu ngomong jalukmu piye katanya to enggak mriki lho pripun kok wis raga-raga kok wakil niki lagune benten jenengan benten no nggih no monggo tesik ngerogoh lho Mbah Darmo aku ya rak ngerogoh aku ngerogoh rak ngerogoh iki aku kembang wae weton Mbah Darmo jendit-jenditipun pripun? Mboten patek kuat jendit. Aduh. Nggih. Pacitan sarwe. Wih, Monggo Mbak Kakak. Yuk. Dan Bapak Loso. Rasane Menika namung sembur-sembur adas. Wah, mboten nek ngoten niku Rama, saestu. Wonten niki lho Mas, marane ayem. Kawit kula 2017 wonten mriki, Mbak. Mboten malih tenan. Nggih, jasa utuh. Ya ngemong putra wayah. Nggih. Tenan wong pinter ning ora mintri kancane iki ning ngene iki jos tenan iki tak lakoni. Panas udan panas udan aling-aling capek gunung nadyan wadon sarata suara sulit
Setiane kelakon Setiane kelakon Mane prayo monggo ati Mas Uli Matur nuwun kapurwaken caping gunung kalajengaken langgamipun ayo no caping gunung sampun katur matur nuwun sampun kersa berkahi kadang-kadang revansa pripun Pak Darmo sekeca napa mboten sekeca alhamdulillah sekeca pun lajengaken caping gunung nggih monggo Mbak Ayu Sara Prasiwi diaturke kagem Pak Darmo iya Dudu payung lho ya. Wetan salah. Ngono mriki Pak De. Pak De sinten niki asmanipun? Pak De Paidi, monggo. Kakak berarti. Matur suwun. Nggih. Syukur bisa
padha rala apa jreng Matur sembah nuwun, gayeng tenan Mas Uli. Kayak dirogoke Pak Dedarno kayak Pun dirogoke. ngerogoh dereng tambah Darmo. Rogo pripun Mbak Kamboten sias niku? Pun ngerogoh dereng.